Jogetan ora iso kopi mangan blanggreng sambar bledek sambar bledek usah mudan rong dina udan ya iya ngombe kopi mangan pohong ora sambar bledek ayo cara carane piye jero omah lah ora ngomong nang jero omah bagi ke awake dadi juru perkara udan sedelo we piye lho maesane mungkret dadi rong kilan mau ki dawa lho wak kowe ora mungkret lha piye lemahe kegeser ana lemah geser kok dadi ndek ki apa ya nek oh karo udan ki lemahe saya suwe saya ciut oh ngono ngono lho kowe dadi ora iki kuburan iki siji. Lah iya. Sing ana mau wis mbok tilik urung. Ke. Lah iya. Tinggalane akeh. Kok upama lho iki tinggalane akeh no penake nggo apa? Kowe duwe ide ora? Masuke aku. Tukoke sapi. Ingon-ingon. Lah oh. Sapi. Sapi diopeni bareng. Kowe cocok kuwi tinggalane akeh tukoke sapi ngon-ngon diopeni bareng bareng lha ngopeni bareng ya piye mosok wong loro ngopeni bareng ngono dibagi ah sing bagi aku kowe heeh ya ora apa-apa aku bagian dhuwur kowe aku bagian ngarep heeh kowe bagian buri sik to penak men kowe kok penak piye lah kowe ngarep etuk ndas lah aku buru etuk bokong lho ngawur bagian dhewe ben penak lho andume gaweane ben penak kok ngono ya ya tak nah dadi aku bagian ngarep aku bagian buri nah sing golek pakan kowe lho nyapa kok bagianmu golek pakan ngarep heeh ngarep kowe engko sing makane aku mergo makane ini liwat ngarep oh enak makan lewat buri oh bagiannya ngarep kok ya oh iya bener iya iya ra iya iya sing ngarep kowe sing makani aku lah yang sapi ditokne sing nyencang sapa eh sing nyencang kowe eh sing nyencang kowe ngetokne kowe sing anu ngebone aku oh ngono oh oh enak to lah kok yang sapi ini nguyuk ya kowe lho kok iso aku lho sapi nguyuk lewat di buri lah iya kowe bagiannya buri lah iya ya kowe to ya masa enek sapi nguyuh liwat ngarep aku ngetoke kowe nglebokke nah lha yen wis nek jero lha kok yen sapine tletong tletonge liwat di buri bagiane sapa bagianku lah iya ya kowe ngono kok buri yo masa ya bagian buri kok lho bagiane dhewe-dhewe Kang ngono ora apa-apa bagian dewe, langko hasil itu ya didom, ngono lho
hasilnya mana? Ana ditumpang loro. Ditumpang loro. Kowe? Heeh. Lho, anake liwat ndi? Liwat bumi. Iso. Lah aku melu no. Melu njaluk anake. Lho, kowe bajak ngarep kok. Bajak ngarep ra itu anak. No ngawur. Heh. Apa? Ngopeni bareng jarine. Ngopeni bareng sing makani sapa? Sing makani sing golek kowe, sing makani liwat ngarep aku. Lho to. Yo sing ngopeni. Kowe mburi. Heeh. Yen tang. Kowe bagianmu kowe mburi. Sapine mana? Aku melu. Yo ora iso. Wong mana liwat yo aku sing ngopeni kok. Eh. Kandhani. Saurunge sapi mana? Ha. Kuwi sapi lanang karo sapi wedok iki ketemu. Depan. Iki saling pandang. Ha. Lah kuwi liwat. Apa yo enek sapi kok saling pandang kok kaya padha mandenge iki lho. Padha mandenge. Nah, sapi lanang karo sapi wedok. Gatuk. Gatuk. Kuwi liwat di. Ngarep to? Ngarep. Pandangane liwat ngarep to. Nah. Ya kuwi aku melu. Ya ora iso. Kok ora iso? Lah sapine kawine liwat buri kok ngawurmu. Oh, liwat buri kok. Ya tetep aku sing itu buri. Maksane. Ya ora no aku ya melu no gak. Ya kuwi pandeng-pandengan tok mau. Perkara kawin karo manake tekku. Kowe iki yo aku melu. Yo aku melu run kok. Yo ora iso ngarep apa yo dadi kowe iki kok. Lho nek lak saling padang sik. Yo ora iso kawine kok ngendi? Kok mbudi? Lah iya. Yo ora anu kuwi jeneng kowe ora adil. Yen aku melu run melu yo iki yo bagianku loro. Yo ora iso. Lho wong bag ora didom kok ngopo akhir klethong sing itu aku. Kowe ora melu. Lho, tetong lak bagian buri. Lho, la ya padha wae mana karo bagiane buri. Ning ngarep lak ya melu pandangan to. Ya ora iso. Sing dadi. Pandangan ya ora mungkin dadi anak. Ya ora iso. Saka buri kok. Kowe jenenge akal-akalan kowe. Aku melu ku ya melu urut melu najan anake liwat buri aku ya melu, Gang. Ora iso piye? Sapi kowe ya. Sapi piye? Tangkis sapi. Kowe aja melu-melu. Apa enek sapi kok gawe kacamata ki enak. Sapi modern sapi cikar kaya ning pajange lho. Sapi cikar aku kacamata. Lho iya aku kacamata. Sik to pekarane iki apa dhisik? Dadi aku ben ngerti. Kok genahno aku tak iki perkarane sapi, Jo. Karane sapi. Sapi. Sapine dikapake. Eh? Aku lak karo Bogang kan duwe rencana. Iya. Sapi ndit duit tuku sapi untuk tinggalan. Tukoke sapi. Heeh. Nah, tak openi aku karo Bogang. Heeh. Lho. Lah Bogang bagian buri aku sing bagian ngarep. Heeh. Lah iya. Cuk. Bogang ngeyel. Wong mana kok aku ora dikeki iki piye? Piye to Kang kowe? Piye apa? Ya ngarep, ngarep. Nek ngarep to. Lek ngetong kan kono urusane. Ngetong kene. Lah iya. Lah saiki bareng sapine mana? Kok kowe kok njaluk iki piye kok ora enak keki piye lho kowe iki gendeng ngono apa piye lha piye kowe ngerti kewan sapi ngerti no sapi kae yen manak liwat ngendi liwat mburi lah iya ya kuwi bagiane sing mburi ngopo ngarep njaluk ya ora iso wong kono bagiane ngarep ora iso wong berpacaran padha sirih to ha dari padha sirih akhire kok liwat pandangan to jo lah kawine liwat ngendi jo kawine ya liwat mburi ya lah kowe iki iso ngono ki ya tetep aku tuh bagian to Jo. Wong padha-padha ngopenine. Ngene-ngene ae. Saiki timbane do tukaran perkara sapi, kahanane lak kaya ngene. Oh. Ya ta. Saiki sing adili aku. Aku ora njaluk bagian. Oh ya bener kowe. Ora apa-apa. Mengayok. Sing penting kowe sorota oleh sapi kabeh. Saiki sapine gore ne. Oh ya. Gore ne. Alah. Eh. Lah sapi ini siapa aja? Lah piye tak kowe? Eh, sapine ndi, Kang? Lah sapine kuwi lho goren timbane tukaran. Lah iya. Sapine go. Lah ya tak gowo. Eh. Sapine siapa? Sapi. Lah kowe iki jarene ngingu sapi. Aku karo Jolewo iki lho. Lah iya. Tuku sapi. Tuku sapi. Lah iya. Tuku sapi to? Heeh. Jelas genah. Nganti mana? Nganti mana itu? Lah saiki timbane padha tukaran perkara sapi. Saiki sapine gawe rene kok anake tak bagi. Wis aku ora njaluk bagian. Sapi lho. Sapine digawe rene.
Sik tok sapine sapa to, Jo? Wong adile tanpa bukti apa iso? Lah terus piye, Pak? Lah terus piye? Ora iki mau anu, Jo, umpama. Umpama bagane ditukoke sapi ngono lho, Jo. Iki meng sik umpama to. Umpama. Lah umpama ngate tukaran iki piye? Lah wong sik umpama lho kok wis kowe tukaran. Kowe lingo kowe dulur kabeh. Lah yo, sebarang umpama ngate diwangi tukaran iki gunane apa? Oh, gunane apa? Lah ya, saiki piye critane iki enek peninggalan-peninggalan Bondo Dunyo iki ampreh penake piye? Wah, timbane nek perkara kuwi gapan, Jo. Dia kali wae. Heeh, ben tiba awake dhewe. Lah iya. Eh saiki nang kali piye wae aku dhewe? Wis ta, tenang wae manut aku. Manut. Nek kandhani kupingmu ndi? Heh? Kupingmu iki lho. Iki. Kuping ning kono. Ora lagi saploke bareke tuwa terus malih kok. Apa kupinge pindah ngarep apa piye? Apa nglungsung iki? Kuping. Jo. Napa? Lah kok milih ta, Jo? Loh, berani yo iki. Rumah saku iso milih piye? Goblokmu netes. Iki ngono Indomelek. Indomelek. Ye. Wis genah cetha. Cetha ta, Jo? Apa coba? Lah ya apa? Oh, lah kuwi ya ora gateng. Nah, yeah. Ngoten anu opo kuwi? Ya ta? Misi iki pas nggone kuping aja sirah. Lah iya. Genah, Bro. Genah. Nah. Ye. Nek wis genah, saiki ngene. Iki mung lak ceritamu to. Heeh. Saiki kowe ngaliyo. Lho, terus dheli sing aku. Oh, sing anu kowe. Heeh, sing anu aku sing atur. Oh, ngono. Iya, beres. Cocok, Jo. Dheli. Ye. Tenan lho, Jo. Wis kok lek genah dadi bagian-bagian iki pas pi to, aja kuwatir. Gue sing ngatur aku. Eh, kowe arep delikne ngendi? Lah kuburane cek kuwilike ra, Mak. Woh, kae lho ning kono kok iso. Wis kene, tak kene aku. Ah, plangkah. Lah. Jo. Nah. Lah sing main sida metu apa ora to? Aduh. Urung iki jane rada dilungkas. Iki jam-jam iki semene iki urung sik. Saja kuwatir sing penting kok dilungkas iki teko. Luka biasane bar luhur. Bar luhur. Lah iki bar ngisak lho kok iso capek awan yo. Hah? Kok capek awan? Kowe toke awan kok. Aku iki ora patek dong kok. Oh gerakne lek kok ya. Oh, kodho. Iki biasane baluhur. Nah. Nekarene. Nekarene. Heeh. Oh, genah kuwi. Genah engko sing aku. Yen ngono dolanan wae, Mas ndang tabun, Mas. Mas disambi karo dolanan sik, Jo. Tegal. Lho, tabuh lho kok mak dengtok lho. Tabuh kuwi yo mung tabuh tok ki gendinge apa? Ya wis dolanan, dolanan kita siji. Apa? Ora ketang sitok dolanan. Oh iya. Aku njaluk iramane beda. Iki angel iki. Irama beda iki angel lho, Jo. Lagune Sela on 7. Wah, tenan pora. Aja ndelok kaya kesinge. Sela on 7. Oh iya. Lagune sing penak kuwi iki Slendro to iki. Ya, oke. Lembe-lembe. Sapiro lembe-lembe tumaina lembe-lembe tumaina selah sawa-sawa e laute Sawa-sawa doyan toyo, sawa-sawa doyan maute.
limbe toyan toyo limbe toyan tumai sawa sawa toyan toyo sawa sawa toyan laude limbe limbe tumai na sawa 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 limbe limbe tumai na sawa sawa saboneti panganular ela elo yen wong podo aja ngaku pinter eling-eling sira manungsa temenono olehmu ngaji umpung durung katakanan moloe kacurupati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah eling-eling sira manungsa temenono lemu ngaji umpung durung katakanan oloe kacurupati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah luwe susah luwe sorong rasane onor neroko papakane ulo geni rante geni kodo geni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah My pony is over the ocean My pony is over the sea My pony is over the ocean Oh, bring back my bunny to me. Cha-cha-cha-cha, yeah, disco cha-cha-cha. Ribet joget cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha, yeah, disco cha-cha-cha. Mari berjoget cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Yes. Yes. Saiki, kius nembang toh. Dele. Iki tenan korang iki. Ujo yo. Yeah.